Pun sakmenika nomor kalih. Nomor kalih nomor siji wae paham nggih? Nggih, wong keterangane ping kalih kok. Nomor kalih sifat kidam tegese Gusti Allah iku mesti disike ora ana kang disiki kari ora ana kang ngalemi. Lah niki nggih, lek sampeyan mikir iki wong lawas ora usah mikir mergo wis tuwa mikire. Lah lek wong anyar ya mesti bingung, ya opo sih kitab iki. Dhisik gak ana sing disiki. Kari gak ana sing. Lah iki nek dipikir bingung to wong. Dhisik gak ana sing disiki, kari gak ana sing ngarani. Iku bingung to wong. Asline ngono, gak usah bingung. Masih awake dhewe nek mikir nemen ya bingung. Ndok iku ambek PT dhisik ndi yo. Kayak ngene lho. Sing anyar-anyar itu sampean rasakno ta. Ndok ambek PT niku kira-kira dhisik pundi? Dhisik PT. PT niku asale dugi ndok. Ndok niku pedal dugi. Lha lek kowe ngono wong. Ngono iku. Aduh, mulane ya iku ben ngaji tau ketiku pancen nek sik teko sifat wujud benar. Engko tambah suwe ya bingung titik. Dadi niku jenenge sifat kitab. Mun sampeyan tak kei gambaran sing paling gampang dirungokno niku. Sing anyar-anyar niku. Langit upamane ga ono nggih. Langit iki lho ga ono. Bumi ga ono. Langit bumi sak isine ga ono. Niku berarti sing ono napa? Kosong. Kosong pun. Berarti lek gak ada apa-apa. Nggih. Mari ngono Gusti Allah gawe langit. Mari ngono gawe bumi. Gawe isine langit, isine bumi. Nggih. Male ana isine. Langit iki besok lek kiamat. Kabeh ajur. Langite ajur, bumine ajur, isine ajur. Akhirnya entek balik temu di malih. Balik kosong malih. Berarti kosong itu ya disiki ya ngareni. Wis ngerti ra Tun? Iki Tun. Ngertos nggih? Dadi kosong itu ternyata ya disiki tak baleni malih. Lek sing wis tuwek ya wis paham ae. Langit gak ono, bumi gak ono, isine langit isine bumi gak ono. Berarti sing wonten napa? Kosong. Besok lek kiamat idza sulsilatil ardu silsalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Besok ke bumi gonjak-ganjing wis digawe rokokan ambek malaikat iki. Lilit tinggi rokokan tek wis bumi ne. Isine tek kabeh tek akhire balik kosong. Oh, berarti iki kosong iki yo tekone yo disiki enteke napa? Kabeh tek yo sik tetep. Iku jenenge kitab napa mboten? Nggih, sing anyar iki lho. Kitab napa mboten jenenge ngono iku. Lah, sik ngono. Itu gale wong anak-anak wong rumah tangga lek ngono. Wong ku lek sik bujang iku bingung biasane. Biasane wong ku lek sik bujang iku bingung. Apa maneh dodo wis tau rabi. Mari ngono lek bojone mati kuwi bingung ah. Malah mau menem-menem deh ember itu isak nyanyi baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri rasanya kesepian barulah 1 bulan waduh pas lebar nanti gak puas apa terus saya aku jelak guyune kenjak wis ketor mulai gak terus. Iki kaya wong rumah tangga iku kaya ngoten niku. Lek ijen utawa duda niku bingung. Yes, akhire rabi. Barang rabi asale siji dadi wong loro. Engko duwe anak dadi wong telu maceme ana bapak, ana ibu, ana anak. Lah ngene besok akhirnya balik ya ana maneh. Pertamae mbok bapake dhisik, mbok ibuke dhisik sing mati. Anake wis katut nyambut gawe nang njaba. Akhire ana wong duwe anak 9 iku gak uman anak. Lah kaya mak kula dhewe.
anake saunge padha mencelat dhewe, akhire gak umanana. Lah wong loro guyon metenteng kaya ngono. Akhire bapakku mati. Wes saiki karena maija. Lah ngene iki kok akhire suwe-suwe awake gak ono kancane, alah tak mati pisan akhire entek. Ya, omahe malah dadi normal. Dadi asale niku kabeh iku saka nol. Mulai lah hitung-hitung barang iku ya ngono. Asale saka nol. Nol iku tibake kosong itu. Kaya ngoten niku lho, wong asale ya nol maneh. Mulai ya kita niki besok bali ya nol maneh. Paham ngono iku. Lagi mulai dalile wal awalu wal akhiru huwa utawi Gusti Allah iku al awalu zat kang awal wal akhiru lan zat kang akhir. Dadine mungkin wis dadine wong iki kabeh wis padha ae kaya ngono. Entek kabeh balik nol. Waktune sing wonten lagi. Sakniki ditambahi setunggal malih. Nomor 3. Monggo. Nomor 3. Sifat bako tegese Gusti Allah iku mesti tetepe ora sangka obah, ora sangka meneng. Sebab obah lan meneng penggawe barang anyar. Muhal fana tegese muhal lamun Gusti Allah iku sampai rusak. Dalile wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Wa yabqa lan tetep sapa wajhu rabbika zate pangeran sira Muhammad Dzul Jalali kang duweni sifat kaluhuran wal ikrami lan sifat kamulyaan. Monggo jenengan maca bareng-bareng. Jaler estri nomor 3. Baleni Bismillahirrahmanirrahim. Sifat pokok tegese Gusti Allah iku mesti tetepe ora sangka obah, ora sangka meneng. Sebab obah lan meneng iku penggaweane barang anyar. Muhal fana tegese muhal lamun Gusti Allah iku sampai rusak. Dalile waya wajhu Rabbikadul jalali wal ikram. Waya lan tetep sapa wajhu Rabbika dadi pangeran sira Muhammad Dzul jalali lan duweni sifat kaluhuran wal ikrami lan sifat kamulyaan. Niki nomor 3 bakok sifat bakok. Bakok niku tegese Gusti Allah iku mesti tetep. Nah, tetepe ora sangka obah, ora sangka meneng. Ya ngene iki lek dipikir temenan lek glenjang. Lah yo obah ta rek. Gak obah. Yo ora obah, ora meneng iki berarti ya napa ngono. Ngono iku lek pun dikhatam nggih mboten asline mboten bingung. Lah terus dalek Gusti Allah iku mesti tetepe ora sangka obah. Berarti Gusti Allah iku sing obahno. Berarti sing ngobahno wong niku nggih Allah. Nah, terus ora sangka meneng. Gusti Allah iku ya ora sangka meneng. Berarti sing ngenengno wong niku nggih Gusti Allah. Oh, dadi wong kuwi iso obah lek diobahno Allah, iso meneng lek dinengno kalih Gusti Allah. Mulane lek wis ngono ngene, walah kabeh iki jan Allah kabeh ngono. Mulane kita lek lapo-lapo malih dikengken eling karo Allah. Mergo iku sing ngobahno ya sing menengno. Dadi sing ngesingno sembarang kalir niku lho.
Sing nganakno ya sing ora nganakno. Lho, iku kabeh Allah. Mulane nek wis seru kaya ngono, nuturi anak, bareng aja sampe lali karo Allah. Iki temenan. Dadi nuturi anak iku aja langsung ngamuk nek duwe anak nakal ndwablek ngono. Duwe bojo barang nek ngopi ya gak tau mulih, aja langsung kok seneni ngono. Iku wong lanang iku mbarai ngopi terus. Dablek. Kan percaya kula dadi wong lanang wis rada suwe lho iki. Lek tuturi ngono tambah mulai tetok iki ngono. Biasane iku. Dadi aja kudu eling Allah dhisik, nuturi anak eling Allah. Ngandani bojo kudu eling Allah. Engko Allah bantu. Mergo iku sing gawe obalan meneng. Dadi bojo iku lek kandhani wangel barang iku sampean iku meneng wae sih. Engko lek katene ngandani ya ngomong sing penak, ambek nyebut Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mas, pantene lah tak kandhani. Ngono ku lek moro ati dikeki iki rasane. Lah, bojone sampean lek moro persepsine niku moro apik ngono lho tekone. Engko Allah niku bantu. Tapi sampean nek maca ya aja banter-banter. Engko bojone sampean kok kan maca A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bojone sampean marang mlayu lho. Pak iki tak kandhani, mode aku ate kok suwuk ngono. Itu tambah mlayu. Ya kalem. Wis. Ngono ku temenan lho iki. Engko katoke ora berhasil. Tapi mergo sampean nyebut asmane Allah sing gawe ndablek sing gawe gak ndablek sing ngesikno bojo ngopian sing ngesikno bojo iki blakaan ngono iku Allah kabeh. Ngono ku lek sampean kate njaluk tulung nang Allah ya kuwapang. Lek marang tuane sampean ya gak apa-apane banding Allah. Aja kate laporno, Bu, Pak, aku wis ora kuat ngrasakno anake sampean, Pak. Angel kandhanane ngono. Waduh. Ya sih tadi jawab aku dhewe ku ora kuat kok ngrasakno anakku mulai tak kena awakmu ya kok rumah iso ngono. Wis ilingo kita iki belajar ngaji tauhid njaluk tulung nyang Allah dadi kate lapo-lapo ya kudu eling karo sifat bakok. Dadi Gusti Allah iku tetep ora sapa obah tapi sing ngobahno ora tetep sapa meneng tapi sing ngenengno. Dadi sing ngesingno kabeh Allah. Gak ono saliyane Allah. Nek sampean wasno anak iku lho jarene nuwakan duwablek. Lho. Lah wong wis kandhani sing ngesingno Allah kok ora njaluk tulung sing ngesingno iki lho. Ngono ku ora oleh malah gadahi itikad nek anake ku iso lapo-lapo. Wong ku iso lapo-lapo kan Allah kabeh. Nek sampean mangkel nang anak, ya mergo sampean iku gadahi pikiran anak iso lapo-lapo berarti ana loro. Allah iso lapo-lapo, anak sampean iso lapo-lapo. Malah dosa wis. Sik durung ngomong ae wis dosa rek. Polane gak ada keyakinan anak iso lapo-lapo. Dadi sing iso lapo-lapo niku Allah. Dadi ki nek wis makrifate bil asma, bil af'al paham, bidzat sampun paham. Nggih tenang tampun. Masih diteladu bojo ngono ya. Tambah enteng. Terusno Dik, terusno. Lapor Pak, yo cek pegel lek gak terusno lek yo ya apa. Bojone pinter. Tangi turu iso nutupno. Aduh ya Allah, masih mau pinter nyeladu. Tangi turu durung ngomong apa-apa ya wis nutupno. Tak tutupno Pak, karena iki didik. Tapi insyaallah nek wis ngerti kabeh Allah ya ora sampe kaya ngono. Nah, sebab obah lan meneng penggawene barang sing anyar. Ya kaya anak, kaya bojo sing senengane nang warga pe gak mulih-mulih. Iku kabeh barang anyar. Mergo iso obah iso meneng. Nah, kaya ngene iku. Muhal fana tegese muhal lamun Gusti Allah iku sampai rusak. Dalile waya bekolan tetep sapa wajurab dikandhati pangeran sira Muhammad. Lho, dadi tetep zate Gusti Allah iku tetep ora usah ngenteni besok.
Dan lek ngenteni besok ya berarti boten boten tetap berarti. Lah iki tetep kok Quran nek ngomongno iku. Wa ya baqa wajura bika. Tetep Muhammad zate pangeran sira iku tetep dunya entek, isine entek, tapi zate pangeran sira isine tetep. Lho ngono. Mergo Dzul Jalali kang duweni sifat kaluhuran wal ikrami lan sifat kamulyan. Dadi iki wis sampean wis dikandhani karo Al-Qur'an niku. Wa ya baqa wajhu rabbika. Tetep Muhammad zate pangeran sira iku tetep. Dadi tetep iku ora nandi-nandi. Ya ora ngenteni besok. Usake gedene zatipun Allah. Dadi wis gak iso wong iku katene gedene sak pira iku mboten saged. Sing iso dirasakne niku kebesaranipun Allah. Oh, ngono. Dadi sing iso dirasakne iku kebesaranipun Allah. Mulane Allah ora usah kok gede-gedekno. Gusti niku malah ngono. Allah tidak perlu ditolong ngono. Lah Allah iki perlu ditolong berarti lemah. Ngono. Mulane wong iku wong syariat iku ya jenenge kelas syariat. Ayo intansurullah yang seroko wayu sabit agamaku. Waduh, ayo nulungi agamane Gusti Allah. Lek awak dhewe iki padha nulungi agamane Gusti Allah. Gusti Allah bakal nulungi. Kaya-kaya lek gak nulungi agama ora bakal ditulungi karo Allah. Ngono kuwi paham karo tauhid iku ngono penyemangat. Jare itu penyemingit. Dadi cek semangat pancene bocah sing durung ngerti ku perlu digawe semangat. Dadi iso gelem tandang gawe ku lek dituduhno bayarane. Lah wong ki wis gandrung karo Allah, ya wis ora ngurus ganjaran. Sing penting aku tandang urip ki usaha disenengi karo Allah. Wis jange ya critane ya ono, critane rondo tapi. Wah, iki ben ae lek eling. Seri. Nggih sampun mugi-mugi sekedhi niki dadosa tambahi ilmu ingkang manfaat barokahipun kita tolabul ilmi mugi-mugi dipun paringi anak turun ingkang sholih-sholih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'amin hamdan yu'afina amma wa yu'afi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala tabajjal wa tuballighuna biha aqsal wajh min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Amin. Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ja'alna wa auladana wa ahlana min ahlil ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair. Allahumma ja'al hadhihi al-bum'ata mubarakah ila yaumil qiyamah. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ila khairi qaribna wa an syarri ab'adna wa qil hawaijana fid dini wa dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.